tresno tresno tenan karo kowe biyen aku sayang tenan karo kowe apa kudu ngene dalam kisah ceritane kowe karo aku kudu bisa saklawase saiki nek kowe wis ora ning kene ning sandengku kaya biasane saiki nek beda sing duwe wong liya kaya ngimpi aku ngrasakno ambyar tanpa sisa apa kudu ngene dalam kisah ceritane kowe karo aku kudu bisa saklawase saiki nek kowe wis ora ning kene ning sandhe